berat. Nggih, Pak, terus. Ora tak anggap penting anak bojo arep. Aja munamuni nuturi kaya bukaji. Ditokke wae yen beleng wis glosor dhewe. Losor tenan to. Wis diomong wong wedok panggah ae. Aja jaga atimu ya. Wis tak coba lelakonku. Sing piye, sing piye? Pancene bener kandamu. Mergo mendem rusak awakku. Dereng mari kanca-kanca jadi pamiti. Sekarang bakti mendeme ditambahke. Selamat tinggal koncoku lereno ndugan. Alah bohong. Ora kuat mendemku wis ora kumat. Pak, kumat maneh, Pak. Bubar niki nggih, Pak, kanggo malih nggih. Iya, iya. Aku wis kandhang cium marake cilaka. Aku wis bangun mesene omongan lakon. Wis tak kandhani yen padha marake lali. Ora tak gagal penting sesuk tuku beras. Tuku mendem barang. Ora tak anggap penting anak bojo arep. Aja munamuni nuturi kaya kiai. Ditokke wae yen bleng wis losor dhewe. Glosor tenang. Kowe nama goyang, Pak. Ayo, Mas. Aja jaga atimu ya. Wis tak coba lelakonku. Pancene bener kandamu. Bener tenan to. Mergo mendem rusak awakku. Sik. Pak. Mari tenan. Mari, Mbak. Mari tenan. Mari. Mari mendem. Mari. Pripun, Pak? Niki mboten enten DP-ne malih to, Pak? Ono, mari ngene. Ono, mari ngene. Niki dilanjut napa mboten? Lanjut. Tenan mari lho, Pak. Yo. Mari lho ya ning kene. Kalau Mari. nang omah menggo maneh. Nggih. Yen wis mari kanca-kanca dipamiti. Syukur bakti mendem do ditinggalake. Selamat tinggal koncoku lereno ndugan. Bangsa kuat mendemku wis ora kumat.
sak lagu kas ndang mulih iki ya.